Assalamualaikum. Sinten iki nggih? Sinten iki? Simbah saking pundi? Asale saking pundi? Daerah pundi? Parang kritis. Simbah sing manggone ten keris niku. Gunane nggih napa, Mbak? Pelarisan? Selamatan tok. Nggih main. Bedok. Simbah nyuwune napa? Menian. Ingin ngerti Mbah sing kagungan. Iki nandang dupa sing kagungan, kuklik bidik, patut tau jiwa. Menyane garek niki niku cilik niku, dupa purun mboten dupa. Sampean Mbah sinten? Namine sinten? Dirjo. Mbah Dirjo. Sampean suwe ten kraton. Kawit tahun pinten, Mbah? 30. Simbah nek nyuwun dipakane saben dinten napa? Nyuwune napa? Sing penting umume keris iki. Lah bocah niki kenengan wong niku kok mboten sampean aming-amingi. Mratot di rumah tok seneng. Jaluke napa sampean minyak napa menyan napa kembang nek saben sosok niku. Ayo umume ya masih. Kembang napa liman napa setaman? Setaman. Iso duduk ini. Aku. Aku. Sakura. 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 Enggak sesuai dengan aman. Tapi kembangnya tiga kali. Aku dijawab apa? Nggih. Oh, tenanan ini. Mbah, Mbah apa? Basis Dirjo. Kembangnya campur juga. Kembangnya campur ke banyu. Toh, Nggih ngedusi. busi. Minyake napa senengan sampean? Sing penting sing wangi. Enak. Basic napa minyak napa niku? Srimpi. Kaya iki mau wae. Oh basic nggih. Minyak keraton. Iso kuwi ya kaya apik. Simbah suwe banget ra doben. Wis. Ane setahun dah. Ora. Sesuk dipakani sampean purun ngamping-ngamping bocah niki mboten. Rasa dijalo ya wis. Wingi kok jenenge mawon.
Mau radio pen yo kon berangkat. Simbah nyuwun apa niki? Nyane Niki nang karek siti. Lho. Iki. Sisane wau nggih mboten ana nggih. Ngeleh. Nggih Mang Dar, Mbak. Saged coba. Udah nyuwun, mbok enten kekirangan mang nyuwun niki. Kok niki. kuane. Kudu po barang. Mang nyuwun iki. Mbak nyuwun didongake mboten nek pas anu nika pas kula nika. Ayo gitu. Dan padha kancan. Ngene oke bisa. Jeng tepangan kali mriki kanca-kanca mriki mboten. Ah iya engko nak nek mampir di. Lo Joko, Mbak. Sing bagus dhewe, Mbak. Itu anu kae, Mbak. Mbak kurang tetep. Kurang nyuwun iki. Ada pokok kok ngono apa lho? Cetak dulu kan. Bener. Kula becek iki nggih, Mbak nggih. Wah. Asline simbah keng Kraton Kidul to. Ya. Anune Kanjeng Bupok. Ibu Ratu napa Panembahan Senopati? Kok mboten seneng Sekar Seto sampean? Nggih. Pun kamu mboten di opening. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Kali sik. Nggih. Nggih, Atas Mbak. nggih, Mbah. Yeah. Assalamualaikum. Kula nuwun.
Saking pundi, Mbah? Aslimu wong ndi? Kidul ndi? Kidul. Gunung Jambu. Sampeyan ketok mriki ngopo? Sampeyan kok ketok mriki? Ajeng melu niki? Sampeyan wujute apa? Ini kuntilanak apa? Sak pole sih. Sampeyan syaraté napa nek arep melu niki? Bojane kon ngopo? Bocah kan ngopo? Jenengan sing tumut kula, Mbak. Hah? Jenengan sing tumut kula. Iya. Pemain ini. Iki no mandhuwur Mas, aku ora ngerti. Iki barang-barange jenengan tinggalane segi Mbah. Mbah. Wito. Wito diaja. Iya. Jenengan sik wujud napa, Mbak? Ngene iki. Aduh, lah kula ngapunten kula mboten ngertos. Saya takut ngerti. Nggih. Gitu apa, Mas? Apa mesti? Aku disoale Kewan sih. Buta. Hah? Wes ini kidul. Sinten kidul? Ya. Ten pundi nggih, Mbak? Wong kula riyen ditinggal Pak Tuan niku pun mboten enten sedanten niku. Kependem to. Ngecak iki. Oh, kali Mas Joko. Mungkin nek pun ketemu jenengan sing tumut kula, Mbak. Ini ketemu wae. Oh, tumut kula. Berarti jenengan sih ndampingi kula, Mbak. Matur suwun nggih, Mbak nggih. Jaluke sampean apa? Pengen dikirimi apa? Nggih. Donga. Kembang menyan ngangge mboten. Ora perlu. Sampean namine Mbah sinten? Hah? Sangat isine. Sampean eyang sinten? Sampean eyang sinten? Lah sampean asline kok ngendi? Biyen-biyen iki asline Aslinya Merapi. wis saka Merapi ya, Mas. Sampean ning nggon keris. Keris cilik. Ya. Bener ta, Mas? Bener omongan sik kok bapak iki. Kok ora melu bapak niki wae? Lah, Ini kuwi ya. lah bapak niki ya kene kok emoh. Nurune putune. Ono putune. Oke. Berarti jenengan ketrian pun di kalih Mbak Wita pun diking tumut putune ngeten, Mbak. Riyen jenengan berarti sempat sing tumut Parmin? Rak. Mboten. Ora gelem. Karo anake ra gelem. Ya. Lah ngopo? Wah. Panas. Putune. Ning ora ganggu to, Mbah? Ora. Oh iya. Sampean gunane nggo apa? Asyik. Nggo glek cewek oleh. Ra iso. Jempun. Tek apa meneh, Bro? Ya sampean bali riyen nggih. Benjang kula tak ngidul. Njing kula tak mantuk, Mbak. Kula padosane njing kula kepenane kula rawatane, Mbak. Nek ngerti jenenge kula sampean kula ewangi dongake. Sampean jenenge sapa tak dongake? Mangaku. Sampean eyang sinten? Lah. Sampean eyang sinten? Legi? Kliwon? Wario. Wage. Hah? Ki wage. Oh nggih. Nggih pun, sampean langsung mawon. Hah? Ini
Pengen kene. Pengen kene. Pun durian mawon Mbah niku mesake mediatore. Sampeyan pengen mangan riyen. Go. Niki entene niki jenengan telas Mbah. Oh, sampeyan mangan sik kembang niki, dukune niki. Ini kurang nyuwun niki. Buta tambah sampean. Boleh. Ya. Nggih. Kalau kayak mau. Mbah. Sisi aku.